Dedalane guna lawan sekti kuwi kudu tansah andhap asor. Wani ngalah luhur wekasane tumungkula yen dipun dukani. Bab pandhen simpangi ana catur mungkur. Dalane wong duweni kesaktian saka kepinteran mau, pintere lumantar andhap asor. Kang tegese nadyan pinter ning ora ngatonake pintere, nadyan sakti ning ora ngatonake kesaktiane, bebasan landhep ora natoni, mandi ora mateni, banter ora nglancangi. Kapara wani ngalah luhur wekasane. Tembung ngalah kuwi ora kok ateges kalah utawa ora wani kuwi dudu, ning pasrah ing Allah, sumendhe nyang Allah. Krana wong kang bisa ngalah mau temah luhur wekasane. Ing kene tembung iki bisa kanggo srana pangeling-eling lan dadi piwulang. Aja padha demen nyerang, ngina, madha, nyaci lan maki marang wong kang ngalah. Wong kang wis bisa ngalah kuwi jiwa pribadine diayomi dening alam. Sapa wae ora mawas sapa sinten kang sengaja utawa jarak natoni wong kang ngalah mau bakal nampa marang bendune alam. Tumungkula yen dipun dukani kuwi mengku karep jerone manungsa urip kudu gelem tumungkul mawas diri mulat sarira hangrasa wani, kudu tansah bisa nyaring lan mpratikesake bener lan luputing tumindak. Bab pandhen simpangi ana catur mungkur. Ucap-pangucap catur cecaturan kuwi kudu disurasa, dilaras, dipikir luwih dhisik. Aja waton celathu, aja waton ngucap, ning ngucap lan celathu mau mawa waton. Tembange mijil kaya iki. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor. Wani ngalah luhur wekasane. Tumungkula yen dipun dukani. Bab pandhen simpangi ana catur mungkur.